Sengguni dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora sa izin kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Nek nginjen rok di PP ki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan pemean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arep endi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten bisa Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Isine Pak Guru. Ora usah isin, ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentak, ya wis apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang, nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani.